kabare Nara Predan kaya ngapa apa krungu kono ae? Nggih. Niki wau para putra-putra Pandhawa kalih sing mertamu wau Begawan Sadar Makrifat kapetak kalih duka aji napa saking Mbah Begawan Dulodawana. Nggih Ndara pun nglangkut duka teng pundi niku wau tambo kepuruke kayake. Yen ngono aja kronceng aku meneh ya kono kawan. Nggih, dos pundi, Den? Dos pundi Ndara Pate? Ayo matur ana ngarsaning Gusti Prabu Saribawana. Kaya apa sak banjure iki mengko? Apa isih tetep disiagakno kanggo ngawat-awati mbok menawa ana balike para Pandhawa dhewe sing mrene banjur njaluk anane negara. Pak, monggo nek kaya ngoten kalih dipun petung-petung, dipun angen-angen salah kabener sing ditindakaken. Mugi-mugi mawon donga kula nek salah purun ngakoni salahe banjur purun ndadosi kesalahan iku dumunung wonten jejering bebener negara Ngamarta niki nggih ndang diparingaken teng sing gadah. Aja kaya bocah perkara iku aku gak ngarani kono kawen sing ganti ayu kono ngakon ngarsane Gusti Prabu. Yonatan saya dalwara sabya ingkang lintang kumedhek titik Sunya wancine tengah awengi lumrang gandaning Puspita. Garwaning budyane
Jawara breneng ngambasarining kembang datanya dosaken lampahing raja Ngamarta kang winengku Prabu Saribawana datanya dosaken lampahing Begawan Sadat makrifat dalam putra Pandhawa ingkang anglangut tambuh kepuluke wawe ingkang cinarita dawah sendang tirta kacarasa Pangi sanalika tunggil lampahane benten ingkang pinuju jeraken sampun titi wanci gara-gara jejer wonten Karang Padesan Semar Bagong Becut ingkang samya suka paring suka kayune ora kok timbali mati. Nang di mati lah ya. Oh iya. Kamu kok bablasan sini dah? Ya balik ya Pak. Ware ora. Suarane nembus nang ati lho Le. Iya. Bocah angkasa Siniwara Siwora kok nendang lali iso. Kok kandhane. Gerah kono kok maneh.
Iku tembang apa kuwi jenenge? Iku mang ya lara wuyung. Lara wuyung kate. Oh, tandha mata kok. Lho kanca belarak pisan lho kan. Antep ati. Oh iya. Ayo. Lah iya tapi gunung tambah belakang kalian. Nene maka. Siap, dengan membel musik. Bersama Cak Lempan.
sing wis sowan ngarepane Allah arwani para leluhur para kunden sing mengku anane Allah Dodo kaya dene wong dene mengku ana desa aku iki lalu wong iki diwiji bisa terkait dengan Allah iki Oh lagi saudara. Ayo langsung wis murub balik. Murub ora. Murub lho. Iki mangsing 1000 Pak pedhok iya menit kurang 1000. Ayo, aku njaluk suarane anakku dhisik. Arum tias ambarwati. Arum tias ambarwati. Musiknya wis muni aja. Dereng guys. Oh, sabar guys. Diboten garien. Nah, itu semua nih. Haha, iya. Senengannya berberdawar gitu. Orang yang ganteng. Musik yang wajah musik. Tapi musiknya urung mudi. Musiknya urung mudi. Arum. Sik ngombe. Sik ngombe ya. Wis mari ngombe aduh. Oh iya, sing ngadeg kok ketok masih peteng nek ngadeg lak ketok. Lah ya. Kebayake iku ditukokno sapa kebayake iku? Tukokno ibu. Bekne ditukokno kakak duweke anu saweran gak ya? Mboten. Ibune sing ndi ibune? Bu Iko. Oh, Bu Iko sapa Bu Iko iku? Bojone sapa? Bojone Pak Hadiono. Bojone Pak Hadiono. Ngerti bojo. Iya. Arum. Jenenge bener ya Arum Jaya Senek ya. Boten. Oh gak, sapa? Tias Ambarwati. Oh Arum Tias Ambarwati. Iya. Jan Arum iki kreasine apa akeh iso apa lagu Prancis, Inggris, Medura. Iso nduk ya? Bisa. Oh iya, sih. Ya apa sih aman ngene ya. Sih. Aman sajamu, ngapain mau repot? Jangan sampai tua Madura le.
gak kempes. Iya. Iya. Rum, Nggih. wong Sidoarjo nang Surabaya Ati budaya yang tetap jaya. golek watu nduk nang jero kali Muga warga watu banyak rezeki. Iya, amin Allahumma Alhamdulillah. desa kuatu gemah ripat lo Cilawi Muga abah nurat banyak rezeki. Iya, cocok, amin. Tak jaluki lagu kok nang muduna bubuk nggih. Ayah iki sakno. Engko nek esuk iku mudane. Lah anak iso mesti. Anaknya Pak Hadi. Oh anakku dhewe. Tungane kok dijawab anake Pak Hadi ana biasa tak takoni. Anake sapa? Mosok anake dhewe gak ero Pak Dalang. Saiki dijawab Pak Hadi ana. Bae anake Pak Ahmad gitu ya. Mboten ya. Lagune apa, Nduk? Njaluk lagu apa kira-kira? Mimpi. Oh, iya. Bawa tak gak? Boten. Ganti bawa. Boten. Ya, enak mbek bawa. Ambek bawa sing ngene kalau ngamboro ngene kalau ya. Iya. Nggih. Oh, nggih. Ya. Ayo bawa sak piro? Jaluk ini kan sak piro ini kan. Sapa sing gendel? Lo sing gendel cek pipis. Ngamboro sak ngono. Ngamboro Suaranya suara. Suaranya suara. Ngombe larutan. Sik. Kilo bempek. Gila. Nah. Entek no. Wes. Suwe ini. Ya. Jadi gua masuk kali ada ini kayak maya ya. Nyamboro sak ngono ayo. Iku mangke salam karo para pamirsa, bapak-bapak, mbak-mbak dereng salam ya. Belum. Oh, ucapkan salam sih. Dalu assalamualaikum. Sugeng dalu Bapak Ibu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suaranya mari turun siap. Iya. Ayo. Ngamboro teka-teka mereka iso ya langsung lagu. Ayo. Ngamboro Ayo Kak Isa. Wis mari turu yang ngene iki. Langsung ya. Langsung lagune ya. Ayo jaluk ae Bang karo sapa? Ambek sapa? Bani. Oh, Jan Mbak Ani. Beri support untuk Adi Silvia bersama Adi Budoyo.
bestimu iki Nggih, ngomonganmu. besti saya. Iya. Anu ya, landingan ngimpi kan. Oke, langsung kumpul mawon, Pak. Areke mari turu dadi mari ngipi. Oke, wonten bukti trawulan mriko. Heeh, kok ndi. Oh langsung di anu dah. Yo sakjane yo enak langgam. Hah? Iya. Ya wis, karepmu wis. Langsung mimpi terserah untuk wiyaga napa musisi iramane monggo kersa. Dados. Ya. 1 di 2 di 3. Bersama Adi Widodo. Yo. Akbar.
matur nuwun. Nduk longgo nggih. Istirahat. Iku mang lerene gak semayang iya. Arek iku garap sing ketepung kok. Cung musik wak dawangan jadi. Ngaturna Gupak nuwun. Nggih niki kathah derek-derek ingkang rawuh para sesepuh para buri sepuh pun sedaya sami rawuh. Jaluk pangestune Gong, iya dijaluk pangestune. Iki wulan ruwah tanggapan sing pungkasan ana kene. Mari ngono tanggal piro jare mari tanggal saiki piro iki 14. Jare mari tanggal 14 iki terus ana sing terakhir. Loh, iki terakhir ruwah, mari 14 iki terus tanggal 20. Wis poso to le 20 bulan 6 ngomong ya apa. 20 bulan 6 iya. Rajaku dah iki lak wis poso kanjang. Rawuhipun Mas Rohmat saking Mambang ya matur nuwun ugi wonten Pak D Sutris Bocok kalih Pak Sunyoto di Pak Didi saking Pajaran matur nuwun rawuhipun nggih Cak Sis nawa niki wonten Cak Sueb Girang. Adikmu bagus bangsal ya lagi apa nek tengok-tengok nek ngurus sepeda ya. Ugi rombongan saking Bokong derek grup saking Cak Amor derek ngestreni Mangayu Bagyo ya. Mbok menawi wonten rawuhipun dulur kemplak ingkang kala winginane niku ngundang kula ngaturaken sugeng dalu. Ana Pak Taufik, ana Pak Kusairi ya. Iya to. Ayo iki dikeki lagu apa? Sik waca dhisik ngono WA akeh gak ketelamunan. Ono WA gak ketelamunan. Tak wacane. Buka. Iki saking Ciro Temenggungan. Ya, Pak Andik Suciro sekalian kalian Bu Yuni kuwi Pak Kamto. Niki nyuwun gending kepelut. Jaluk kepelut. Ya. Terus iki ana maneh assalamualaikum. Waalaikumsalam. Gus Hudin Mojowuku hadir nyuwun gending sarip matur nuwun. Nggih. Iki gendinge sarip ya. Sarip tambah oso. Wetan kali ya. Kali sarip. Terus cuma hadir itu gak jalan gending. Gendingnya mengikuti ya, gendingnya mengikuti. Masih bersama Mustika Rayu dan Ajeng Amelia Sari Adi Budoyo. Kowe tak genjeleng. Ya. Genjeleng apa jeleng? Genjeleng kok. Genjeleng. Karo ajeng. Topengmu man ono sih. Sampai siap sapadyo. Topeng ono. Enten. Ono iya. Topeng napa? Topeng waja. Boten sang kok. Gak bisa. Lah topeng apa? Niku sing didamel Pak Bumbat niku. Asli ta niku. Iya, jarane. Karuman sane kok sok gak asli. Adikku bombat itu kayak topeng ngono. Lah bekne cacau diklitekne ta? Ya, klitek. Jangan gitu itu pacarku Kak Suwono. Enggak, aku sama Pak Bumbat aja lebih. Enak diurap lombok kowe ngene. Iya. Bombat manen lombok. Niki pamundutane napa niki? Jangan butuh. Dijeleng. Lah sing tekan nyuwun Mbak. Heh? Sing tekan nyuwun. Iki saking Surabaya.
Mios WA. Mios WA. Nggih. Nggih. Ya Pak, hormat ngapunten. ono mergo kok nang jalan ditono nang omah. Nggih, Pak. Niki mangke nggih enten sing nyuwun lestari kalih Apa? sari tambah apa? Kelinci ucul. Kelinci ucul kalih Lestari. Lestari. Nggih. Saking sinten Bang Mojar udah. Niki mau lewat iya. terus maringi ingat niki. Iya. Nah, Oh, bunga-bunga sosialnya. Iya. Iya. Maringi ngeten iki. mboten niki mawon. Hah? Mboten. Terus akeh. Oh, wis kula manut. Iya. Ayo. Aku lho, saben bengi. Ayo sing anu sapa? Mbak Tika. Iya. Ayo Tik, mari Jumat legi wingi pole suaramu. Oke lho. Iya. Jumat legi gak melok lho. Ayo. Izin. Izin. Apa ini malam Jumat legi Tika gak melok. Kula kuwesen lho, Pak. 3 dinten terusan. Terusan gue ndi? Nggih. Tentamu, Pak. Iya. Wis jare sampean wingi ibadah. Iya. Wis ayo didingane, Pak. Heeh. Blakrak ini. Belakrak itu kalimati barang. Saben bengi. Ayo Is. Malek kok is. Bot-bote jangan kayak pondok rapi, Pak Is. Awan bunyi. Jian bawan teryo dukul genjelengane. Tapi nek dalu iki kadese aja Mbak kasean. Heeh. Lah kok iso ngarani ngono piye, Dek? Lah sampean wingi Jumat lagi prai. Iya. Ajeng iki Jumat lagi ayo ajeng iki wis pirang apa sak bulan nonton durung mere ya. dereng kula mencolot terus pinter. Heeh, mencolot terus. Ya. Aku rada mesakno karo ajeng gak patek maksa sama dirimu, Pak Jeng. Jenengan iki mboten pijet nih. Oh, beres meneh tak pijetno. Oh, mbak itu tukang pijet anggit ini. Enggak mau aku kalau Pak Bombet. Gak iya. Penak-penak. Meneh pijetan ajeng, Mbak. Kula Pak Dito samawon lho bener-bener. Gak patek kuat iki bisa. Sapa? Gak patek kuat. Sapa? Pak Di. Pak J sapa? Dito sa. Mbak Ora Dito patek saya. Nah, berarti saat malam ini namanya Suto dile menjadi Tosa. Jadi Pak Dito sang kakak Pak Dito dah. Dito sakar. Iya, pendak karo iki. Meneh tak omong nek kok ganti Pak Tosa, Pak Tosa. Iya. Ayo terus. Ya memajang. Ya, remaja. Kena dulu, Pak. Mau nganggu. Kare apa? Mboten iki lho. Aja rokokan Pak, alergi rokok iki. Oh. Kuwatir ke jero ngombare aja nemen aja. Boten niki wong kula tipis-tipis kok. Iya, tipis-tipis ae. Wong oleh mencolot tambah apa merjing sakno rek. Gila, sampun tanggale. Oh, wis tanggale berarti wayahe iki. Ngomongnya sambung tanggale. Pak Delang, Hah? sesuk enak ya budal ae. Iya, poso-poso ya budal. Budal kalau dipanggil apa saja budal. Pokoknya gak dipanggil sing bahaya. Ayo.
Hatimu aja turu iki. Wah, kata ewang meni awak. Iya. Oh, tak ayo nek ngancem iso ayo. Iya. Terus. Lapo di? Ucul. Ucul. Mikir sampean ndi mau, Mbak? Oh, iya. Iki nek lho telas. Mati. Oh, Paling kira ganti. paling kaget sampe awakmu. Lah kaget nopo? Sampeyan nek ini kok aja ngono, ndak ucul kuwi kok. Lah iya. Lho enak ngene cek. Oh, kaya ajeng ngono lho nek nyekel. Aja dicekel pentole. Kok merusut. Ngono ya nek leren. Jen. Lek ajeng iki wis kulino nek nyekel pentol merusut. Dadi saiki gak pentole. Saiki panik kok pun berpengalaman. Lho, lah yo kan wis nyanyi. Oh. Kae wis rada suwi. Jen. Wis rek aja belakang. Oh, belarang gak karo-karuan oh. Ayo ngerti. Pacitan ya, pacitan. Sampun, Bu. Wis pacitan. Kamula nek tilem niku pun tani. Melo ae rek dibolak-balani pacitan suwengi. Pasutan. Ayo. Panasutan. Udan panas. Panas. delok ajeng iki malu rasaku. Ya apa dadane untune ambek ajeng mawon lho Joko. Ya amit-amit. Menit tukang topeng sing apik jek aja topeng ngono jeng. Gak iso ngomong. Sing ambakan. Ambakan besok wis sak ya, Mas. Kamu lho menit tukang topeng sing gedhe sono to apik. Aja mecucu bae untune mringis loro ngono. Bolongane ambekan kurang gedhe lho, Pak. Ah iya bolongane ambekan kurang gedhe pisan. Mambu. Oh, ini sapa sing di kok? Mambu bisa. Mambu coro kali ya, mambu coro. Buasin. Buasin. Ngono ya diomong to arek iki. Wah, kok iki. Lah iya ngono ya petang. Lah iya. Lah petang-petane. Petang-petang.
Sakno. Ayo terus nanti kok ndi. Nah. Misuwur caping gunung yo layondo Ya Mas. Mas Satyono nyapa nyelak jaluk apa mimi. larutan dah anu aku ah Aja durung wayahe minum apa? Lho, susu. larutan dah aku ah Sampun. Mas buatan saja enggak apa-apa. Buatan. Basit. ayo matur nuwun. Sampun. Enak ya? Enak. Gandeng karo sindene oke waktune mok sithik. Masih bersama Zipura dan Mbak Yanti Adibodoyo. Beri support untuk berdua. Aku nek nyawang sinden kuloro iki seneng tenan marem nang ati. Apa? Manis-manis. Mbak Yanti wae jan manise gulane akeh. Zipura ya ngono, manis gulane akeh tenan. Lah ya ngono kuwi lho. Ngalem ya entuk ngalem. Ya kak. Siji aja lho. Sinden Blitar nek kono dalang ngene ya. Ayo tutuk edak iki yo ngono kuwi. Iya. Ya tutuk ya lambe ya cocok ya cangkem ya. Ora lho ya. Ora ya iya aku dhewe. Iya. Nggih. Niki lagune napa sesuai kali panyuwun wau. Nggih, niku wau Napa? wonten Napa? kelinci ucul. Kelinci ucul. Nggih. Monggo, kelinci ucul. Mboten nanti bawa nggih. Nggih, mulai waktu niki mek titik. Oh, ngoten. Kelinci ucul apa kalibrasi. Monggo. Bersama Adi Budoyo. Dos. Bakar. Bersama musisi Jerman dari
Ing saiki sing teko Blitar iki wis dadi priyayi Lamongan. Dadi jago. Nek ngelorok dadi nglerek. Ayo terus. Sugedalu Pak Mujiono Sugedalu Pak Miras olahraga ya. Iya, miras olahraga. Jadi wis isuk wis pagi. Lah nggih. Masih bersama channel Ki Hadiono. Beri subscribe ya. Jangan lupa like, komen dan subscribe. Iya. Ngono kuwi lho. Iya. Beres ya. Jangan dewangi. Ayo, enggak. Matur nuwun, alhamdulillah. Sinden manis-manis. Si pura iki ya kepetung anu Pak ya. Kepetung sindene ati budaya biyen ya Andi ya, sering nyawiji nang ati budaya zamane SNKI Surabaya. Alhamdulillah cah-cah ya termasuk kanca-kancane anakku ya sakeh sing berhasil alhamdulillah. Ki dari apa mangkin lestari lho. Sing urung iki apa anakku Mareta karo Jomo Rani ya. Mareta bersama Rani diiring Adi Widoyo. Beri semangat untuk dia berdua. Yuk.
sugeng dalu Mbah Mujiono. Nggih. Badhe ngersakaken lagu iki napa ngemar panjenengan sedaya sing wonten ngajeng niku. nggih nggih. Panyuwunane niki nyuwun Tresno Warenggo. Oh, Tresno Warenggo. Senengane senengane nduk iku. Nggih ta? Nggih. Nggih. Nduk nok iku. Nduk nok nggih Tresno Iki nak. Warenggo. Iki nak. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ono seeling ya Dik ya. Nggih. Seeling nang gak aku. Ulu ono kowe kae. Tok Pakde kok. Kowe iki piye? Gone supa Pak Dik. Gone supa iku. Lah iya, marai ngono kuwi. Tresno Warenggo. Tresno Warenggo Mas. Palapa. Papala. Papala. Nggih. Sing nyuwun lestari wau pripun? Mboten napa nggih? Nggih, mboten apa-apa. Hampir. Monggo Tresno Waranggono masih bersama Adi Budoyo. Mari dulu palapa. Yo yo yo. Muka kebelecek, tak rumakno ya kowe nak lancar. Jan aku ndungun aku. Kowe yo cek kelingan. Ya kelingan Lah, seneng seni. ya. Senajan sepuh ning nek karo seni iki wis menjiwa, mboten saged syukur. Nggih. Nggih. Saya mboten tahu semeret musik. Ngoten nggih. Nggih, kumpulane niku mung ngapik to. Oh nggih.
Berarti badan terus musik badan semerap. Badan semerap toh. Semerap lembang gua. Kan kebetulan langgam-langgam niku. Ya lu ini kan apik toh. Baik, baik. Boten tau foto. Kula sampe duduhi niku mawon boten ngerti. Iki apa ya ora ngerti. Nggih, matur nuwun, Bang. Nggih, matur nuwun. Iki disambung Lestari pisan nggih. Ya, betul disambung Lestari. Pak. Bagus Lestari. Spesial untuk perangkat desa Kuatu. Kene. Spesial untuk perangkat desa Kuatu dikados Abah Kosim minangka kepala desa. Yeah. Untuk semua Waranggono, jiro lupatmu nentu baris kabeh. Lestari ya ngene kayaknya tadi kur. Iya. Kayak ikau ini Rek. Kayak ikan ya. Iya. Ini tiba kok terakhir dibaleni ikau ini ya. Ya. Iya. Waktu ini wis gede. Iya. Nah, nek kamar jane ya kono. Ayo Arum kok sanding-sandingan. Sandingan itu bener. Apa ta? Judulan. Lestari. Iya, waktu itu.
Watu cilik. Aja. Lah niki jukun kabeh. Niki jukokno kabeh. Lah iya. Ayo kabeh putra kuwara sing nikel nik loro kabeh. Watu cilik arane kerikil. Nek sing dodo jenenge. Iya. Monggo nak niki nak. Ajeng Jian nak. Nah iya. Wong anak sing luwih ganteng Cak Firman iki. Apa Cak Firman? Nyilih aku. Lah. Oh. Iya, kelawasan musisine ngoten lho. Nami Pak Dalang Supe. Oh, Supe nggih, musisine kesupen ngoten ya. Supen. Oh. Pun boten sias niki enggak. Ya pun, nek ngoten cek nih gak gelang, cek nih mboten gelang. Monggo diparingi sing napa niku mun. Terserah pokoknya kur kabeh untuk lagu yang terakhir. Grigis. Oh, bagus Grigis. Saya ya wis Grigis. Tapi kok anu ya, kayak ana irama kayak mboten biasa nak, mboten ono nak. Aha, iya. Grigis balon.
joget olahraga tak kepiki wis ngadepi subuh. Monggo ndherekaken sugeng tindak Pak Sanyoto, Dewi Cak Rahmat, Pak Tris nggih, matur nuwun. Kan sik enom aja susu mulih Gus, mulai esuk ae. Iya. Sedaya ingkang samiya kondur kula ndherekaken sugeng tindak nyuwun ngapunten bilih wonten kirang nuju prana babagan apa ingkang kula aturaken miyos panglipur dalu niki. Ugi matur nuwun Pak De Baktiar Channel nggih ingkang nderek ugi napa nyponsoraken menika pagelaran. Baktiar Channel enak ya wis oleh subscribe akeh karek dituntut jam tayange ae. Awak dhewe sing butuh subscribe di Alia. Gampang. Ayo dinyatakno yo apa daramu mang sing padha kampuh kepuruke. Toro mugi enggal pikantuk pitulungan Gusti.